Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asmain amma ba'du. Ya cara kula setuju, kula mbok maca sekian hadis termasuk Bukhari. Angger pun kedua, ketiga apalagi rawinya ganti atau rawi yang sama tapi tetap mau lafadznya itu. Ya karena memang salahnya apa sih? Fatihah darani Fatihatul Kitab atau darani Ummul Quran. Yakro ya maknane maca, yak tarik maknane ya maca. Tapi kan sampean ngerti ben gak fanatik mbek satu hafalan. Alhamdulillah PDW rapal malah penak kan pokoknya. Mulane kula niteni kiai mana yang alim tenan ora niteni. Kok macane hadis kok kembar terus berarti hafalane mung sitok. Angger gonta-ganti ki hafalane akeh apa lalinan. Ya kadang kepengen khusnudon, paling hafalane akeh, tapi ketoke kok gak meyakinkan. Lali. Sebelah lali. Abrak ya. Itu kali maca Yasin dintanteni tenan, wa faidahum jami'ul ladina muqdarun sik qomidun, balik. Nang guri yo. Wa faidahum jami'ul ladina muqdarun sik qomidun. Balik, Mbah, suwi. Iku ana setengah lemper ya balik ya. Komidun, muhdorun, suaya inna asabal jannah terus dia apa? Komidun, akhirnya ya apa? Berkomidun tuh. Wa ayatul lahumna ya. Wah nyorok. Kemarin repot ngarepe bati ini ya, gurine wal asri ku kemarin. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi. Makmume cek eling lho, mau bati ini ngarepe. Ora cara kula nu resiko, maca bati di barang ku resiko. Iya wedi gurine ku nganggo wal asri. Iki jenis surat kombinasi ya. Wes jelas ngarepe wati ini kok. Barang illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw. Wah, ora intikal madzhab ya, intikal ayat. Wah, jenenge kiai-kiai desa ya wis duamu ibu bojo wis error ya, uteke wis error. Pemene beras larang ini ki error. Kone ki tenang, salah ya tenang modele. Tapi ya kan gak perlu jaga citra, kiai cilik wae jatuh Allah kan. Lho nek kiai mubalek, ustaz jaga kiai desa dielingno, Mbah mau salah. Ya wis leco ngono wae, tenang. Lah piye makmum mok loro terus ya ora tau salam templek. Salahna tenang. Jajal ke imam masjid jamek ana sangune. Wah, nama lah. Oh iya pertaruhan rezeki kan iku. Jadi sama makmum telu salah tenang ya, Pak. Lho kula nu roh dhewe ora jare. Wong karwan dene eno gak kunut. Mbah mboten kunut. Ya lali sing jenenge wong ngene enteng. Nah, tapi nak kiai masjid jamek, wah nama lah, Pak. Ya bawa sujud sawi bareng. Wah. Kiai desa tenang apa? Kula dikonco. Koncone bapak mboten kanca kula kancane bapak. Bapak kula nu paling seneng ngajak kula dolanan kiai-kiai desa. Sakniki ya alhamdulillah kula niru. Kula sering ngajak anak kula dolan kiai-kiai desa. Kula piyambak nggih sering. Salat iku qomat ya, kentong dhewe adzan dhewe. Padasane iku tutupe sandal ya, sandal. Ya. Arek salat jan dhewean, bapak pirsa jan dhewean an. Sholli fardhu zuhri imaman biatre ra karo. Dhewean. Baru bapak takok. Kang kok imaman nek kanggo salat tem dhewean? Makmum jin, Mbah. Dari bapak, kowe bodonilah lho pangeran maklumi. Lah kok saged, Mbah? Wis pangeran mbek wong melarat wis pengapesan. Maksudnya iku pangeran nu sayange mbek wong melarat dadi bodonilah dibaro. Mergo gak mentolo roh keadaan iki. Ya apa dihisap apane jajal. Melarat ngimami langgar gak ana makmume. Padasan sik nganggo tutup sandal. Lho kok ape dihisap ku dihisap apane jajal. Maklaran paslon ya ora payu. Hisap apane lho ya. Wis akangke bodonilah ora ngarah dihisap. Pangeran ora mentolo jare. Lah wong melarat kuwi ora fasilitase. Mlebune swarga 500 tahun sedurunge wong sugih, gak kondang tapi. Misale dikurangi bodoni 50 tahun, iki 450 jarak. Ambek sing maklaran paslon-paslon, wah iki jarake.
Cek suwe jarake tenang apa? Dikalongi bodoni mau cek waki cek. Cek ijol cek susuk lah cek. Wa hadatsan Ishaq bin Ibrahim Abdul Muhammad qala akhbarana Abdur Razzaq akhbarana Ma'mar an Zuhri bihadzal isnad mislahu wa zada fasaidan mongko sak mendhuwur. Wa hadatsan Ishaq bin Ibrahim alhamdulillah akhbarana Sufyan bin Ato. Lah niki sangu nggih pasanan nggih. Sabalen niki sangu nggih napa? Pasanan kersane sampean nak maca Fatihah dijiwai. Dijiwai anut panduane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man disapane wong salat sapa man salatan kelan salat lam yakra kang ora maca sapa man fiha ing dalam salat bi umil Quran faya mongko te salat khidaun minangka salat sing cacat sing nipu salasan kelawan kaping 3 ghairu tamamin kelan tanpa sempurna faqila li Abi Hurairah innama nakunu waro al imam. Nah dados niki tak baleni malih kalau sudah di level sahabat apalagi tabiin dawe Nabi itu ya dianalisis. Karena Nabi itu ada hal-hal yang beliau itu marah. Sahabat yo ora roh alasane marah, tapi kadang yo ngerti. Tak akeh contoh ya ben kowe ngerti nek aku sinau tenanan. Lo nganti tuwa iki cek sinau. Ora koyo kowe ora pinter ra sinau. Didol agama wah repot. Yo kok payu saking jembare rahmate pengen. Dungo ra mandi lho, gayane ku yo mandi. Mbok koyo rodok nangis apa ya larang regane akhire wong ketoke dijiwai ya. Nabi itu pernah sholat, ini nyata ya, Nabi pernah sholat. Kemudian di belakangnya itu baca Quran, makmum di belakangnya. Nabi itu duka, mali unazaul Quran. Aku kok mbok saingi ketika maca Quran. Kemudian ini melahirkan satu tafsir, kalau sholat jariyah karena imam baca banter, maka makmumnya itu tidak boleh baca sama sekali. Alasannya apa? Khitabu lil mustami' al istima' dunal qiraah. Stabalena. Khitabu lil mustami' adalah al istima' dunal qiraah, yaitu Allah bikin aturan wa idza quri'al qur'anu fastami'u la, sehingga ketika imam baca dan kamu dengar khitab al mutawajjah ilaika adalah istima', bukannya ini imam. Nah, makanya ketika ada sahabat yang cerita, pokoknya nak salat kudu maca Quran, maca Fatihah, pokoknya nak salat kudu maca Fatihah. Abu Hurairah yo dibantah ngerti ketika ge aturan itu dibantah. Innama nakun waro al imam. Lho jenengan sepundi kok ngengken kula maca Fatihah wong kula nu di belakang imam. Maksudnya harusnya saya itu hanya kena khitab mendengar, tidak perlu membaca. Ya tak baleni nek. Potongane kok ngowah-ngowah. Maksude wis ta engko iki nek kowe dadi pondok mbok ulangno terus kok wong pinter wis ta barokah ngaji kene kok terangno kok ben gayane kok wong apa? Pinter. Wes tak ikhlasno wis mbok aku kowe ora usah muni gawe Gus Bak pepek dhewe wis pokoke. Pokoke seakan-akan kowe pinter, mandiri, laduni lah pokoke. Wes kena kiai ikhlas iku penak wis ngadeg dhewe pepek dhewe nak. Nak mugo pidato sanggup pepekan iki. Lumayan mau timbang mau sing ngaji ning menara malah untuk jatah bareng mau sing. Sawelang lagi ya. Era tabi'in wis ana sing bantah. Abu Hurairah ngongkon wong, kamu kalau sholat harus baca Fatihah, dibantah. Loh saya ini di belakang imam. Di belakang imam misanut imam wae, apalagi imamnya baca jelas. Kalau baca jelas kitab kita ini mustame', istima', bukan membaca. Makanya ini bantah faqila li Abi Hurairah. Innama nakun warul faqila li Abi Hurairah itu Abu Hurairah diusuli, Abu Hurairah sing ngendikan diusuli. Loh innama nakun warul imam kita ini kan hanya belakang imam. Faqala iqra biha fi nafsik. Nak ke belakang imam ya tetap moco, tapi aja banter-banter mari saingan, tapi aja terus ra moco. Cara wong Jawa orang ngene, kowe ya moco tapi lon tapi aja terus ra moco. Oh, tapi intinya Abu Hurairah ya dibantah ngono. Lah nek kena dadi kiai dibantah tenang, Abu Hurairah sahabat dibantah ketemu kiai kok mesti. Sale kowe milih si paslon apa? Kula niki niku ya wis karep-karepmu ngono bareng dunya ribet to. Fa ini sami itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah taala niki sing kula nyangoni jenengan Ramadan iki jiwai tenan. Qala dawuh sapa Allah taala qasamtu bagi ingsun as-sholata ing salat baini wa baina abdi. Baini antarané ingsun wa baina abdi antarané kawula ingsun niseni kelan rong bagian. Wali abdi lan iku tetep keduwe manfaat maksudnya. Manfaat ketika kawula ingsun malti apa wae saala kang njaluk sapa abdi. Fa idza qala al-abdu alhamdulillah rabbil alamin. Qala Allah taala hamidani abdi. Ya misalnya kowe maca iki rungokno tenan ya.
Selama ini mungkin Anda kan muji uang, muji jabatan, muji perempuan. Malam cawe dok wayu di duit wae seneng para presiden, para menteri seneng, tuh Alpat seneng kan seneng muji dunya. Kowe iku lho tekemak sering muji donya, mbok mobil, mbok dhuwit, mbok babon pokoke muji donya. Nah, ternyata ke pas salat khusyuk, alhamdulillah rabbil alamin. Apa jawab? Waras kowe, Jong, sing mbok puji aku. Ya, angel temen nerangno kowe. Ya, kowe kan biasa muji mobil mewah atau babon ayu atau pangkat. Lah selama ini kan gak waras misalnya. Wah, bareng pas salat ya muni alhamdulillah rabbil alamin. Jadi jawabnya waras kowe, Jong. Dong kowe. Lah engko nak salat Ramadan dijiwai alhamdulillah rabbil alamin. Terus Allah ngendikan waras kowe, Jong. Lha iki gak guyon tenan iki lho. Lah iya sensitif iki. Ya dadi fa idza qala al abdu alhamdulillah rabbil Allah jawab ngene ya. Hamidani abdi. Dengaran Jong muji aku. Biasanya gak muji duwe, muji babon. Dengaran Jong. Ya nak cara aku semane terjemahane bebas yo waras gitu. Waras apik waras. Ya dan engko nak pas Ramadan ya maca Al-Fatihah ya alhamdulillah rabbil alamin. Dijiwai. Karena itu satu-satunya status Anda diwaraskan oleh Allah. Dong ya. Lho kan kowe misalnya muji misalnya sing biasa rokok bab, kowe enak rokok bolotan lho. Sing biasa ngopi, kowe enak kopi iki. Jare pangeran, ya Allah, kawulaku. Amen muji makhluk wae ngono. Momen entuk sumbangan, bansos muji bansos, apa dipuji? Gak tau muji pangeran. Lho pas salat jebule muni alhamdulillah rabbil alamin. Waras to, waras. Bareng kok bar salat ku maneh lho kok kumat. Ya kok salat nek ya waras meneh berarti. Tapi antarane salat kan 5 jam luwih, warase sediluk berarti. Subuh ku jam 5. Terus salat nek setengah 1. Pirang jam? Warase sediluk ya? Ora warase. 7 jam. Apik tenan hadis iki. Dadi kowe aja sekedar muni alhamdulillah dijiwai. Status Anda diapresiasi Allah adalah ketika muni alhamdulillah. Mergo Allah terus ngapresiasi hamidani abdi. Saiki kawulaku wis waras. Biasane muji donya, babon, muji pangkat. Saiki muji aku. Waras wong dengaran. Apik hadis iki seneng. Oh, iki nggo sangu poso. Namun pas malaikat liwat terus diangkat jadi wali. Tapi syaratnya wali rasa seneng duit. Berat kan ya? Berat tetep. Ayo milih. Apa sih jawab gini? Ya wali udah duit. Wah, nakal. Sing bojone wong. Sing bojone wong. Hebat. Niki makome fana, makom fana. Dadi ora wali makome fana, wis gak kena hitop. Ya makom dunia lain fana. Ya dadi kowe nak salat nani ya selama ini mungkin kan nak cara sarah-sarah kula wae. Mungkin kita selama ini taletuh blepotan. Ngelem mobil Alphard koyo ngono, ngelem duwe. Bahkan sing kere-kere ngelem rokok bolotan udah tuwenanane masyaallah. Ngelem bolotan itu fase ra karuan. Malah kadang ngelem jagung bakar ya. Kadang malah ngelem gunung. Kowe enak isu-isu dhuwur gunung. Kowe enak ra karuan delok laut terus. Wes. Nak jare bapak-bapak kula nak goyen. Menang ngono lumayan nak. Wong desa-desa iku malah ngelem alhamdulillah iso ngentut. Mergo nek ora iso ya lara tenan apa. Tapi apapun iku jenenge ngelemah lho. Lho saiki kok tumben cucu ngelem pangeran. Alhamdulillah rabbil alamin. Terus pangeran ngapresiasi waras gejel. Apa? Waras gejeng saiki iki. Es hamidani abdi. Engko kumatlah jeng saiki pokoke waras. Ya jadi ketika faida qala abdu alhamdulillah rabbil alamin qala Allah hamidani abdi. Dengaran muji aku jeng. Biasanya kok muji harta tahta wanita.
hamidah mujine ingsun sapa abdi. Mulane kula yakin hakul yakin Nabi ku seneng banget mek ngaji niki. Mergo Nabi ndongaaken ala khulafai rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmati Allah. Terus niku sinten Nabi? Wong sing maca hadisku dan diajarkan. Nggih kados ngaji ngeten iki. Yo ngajarane kudu kaya aku ngene kuangelan nerangno ngene iki nek agak bolan baleni ya mloset to. Apa tak gbebut? Ayo. Khatam aku sedurunge mati khatam giebet seminggu khatam war. Kayak mau urun selale. Ayo ya agar kala Rasulullah terus. Gak jelas kalimatnya apa. Ya piye cah cilik-cilik nek salat. Iku kalimatnya piye? Nak pasanan. Kala Rasulullah. Piye kalimatnya piye tuh? Lah ya terus piye? Misalnya Ali terus Umar ya. Piye ono kalimat tegak tuh. Sing nyenggaki guri-guri. Abu Bakar ini Siddiq terus. Muadzine sing tertib sing Bilal sing guri-guri lho sing. Repot. Ya semoga enak muni alhamdulillah terus wa idza qala ar-rahmanir rahim napa? Selama ini mungkin kan Anda muji bos kamu. Wah, bosku ku penyayang, bosku wapian. Pejabat sing tak eloki wapian. Piye-piye kuwi jenenge muji makhluk. Nah, saiki ketika muni ar-rahmanir rahim terus Allah ngendikan asna alayya abdi. Asna ngelem alayya ing atasin sapa abdi. Ya mau dengaran cong saiki sing mbok lem aku. Waras apa? Ya tak baleni. Dengaran cong saiki ngelem aku. Waras. Lah, wingi-wingi apa ngelem dhuwit buabon poh kono. Terus wa idza qala maliki yaumiddin. Allah itu penguasa akhirat dari pembalasan. Qol majjadani abdi. Majjada ngegungno utawa memulyakno ingsun sapa abdi. Karena kata tamjid ya. Cara kuwi kono maknane ngegungno, mengagungkan lho ya. Iku ya waras nah ya napa? Kadang Allah ngendikan fawwadha ilayya abdi, fawwadha nyerahno ilayya sapa abdi. Waras ke cung urusan mbok serahno aku. Nah, terus fa idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kula namung nyembah jenengan, namung njuk tulung panjenengan. Dawe Allah hadza utawi iki ku baini antarané ingsun wa baina abdi. Lah ini ayat yang bagiannya loro. Aku sebagai pangeran wis bener mbok sembah, kowe sebagai hamba isamu njaluk. Jadi ini ya netepno tauhid, ya netepno hak hamba isane njaluk. Jaluke bener guys dijaluk Allah Subhanahu wa taala. Mulane Allah ngendikane piye? Hadza baini wa baina abdi. Mergo iya kana budu rububiyah, kowe muji pangeran, wa iya kana stain ke njaluk tulung. Mulane disebut ya pas dadi hadza baini wa baina abdi. Wawas kena berposo iki ra wali bocah diwarai daftar. Waras tok cukup ya? Ya wis waras. Ya waras. Hadza uta ingsun hadza uta iki beni antara ingsun wa ben abdi. Wali abdi lan iku berhak kedue kawula ingsun mau te apa wae saala kang njaluk sapa abdi. Fa idza qala ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin qol hadza li abdi. Nah niki. Kowe ora usah kuwatir dongamu iku ra mandi. Ketika ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikan hadza li abdi. Itu hak kamu mendapat siratal mustaqim wali abdi masalah dan kamu akan saya kasih apa yang kamu minta. Mulane kiai sing pede koyo kula wis kita mungkin sering lakoni salah wis tapi kowe kudu yakin hakul yakin ketika ihdinas siratal mustaqim Allah wis janji hadza li abdi wali abdi masalah. Kowe ora usah mamang. Mau nyatani zaman akhir, bawa leteng ini zaman akhir nyatani cek gong muslim ngalor ngidul. Ku nara hidayatnya pangeran ra iso yakin ra iso. Wong blodor akeh, judi akeh, maksiat akeh, nang kowe gosoke muslim ngalor ngidul lho. Naga hidayate pangeran ra iso. Sing ra kelar kaji nangis ya Allah, kula kangen Baitullah. Sampai gambare Ka'bah puasangi ning kamare. Wong liya mungkin masang gambar-gambar sing ora jelas, kowe cek masang gambar Ka'bah, gak kondang tapi.
Paras. Ora tau wiridan ya ruang tamune tasbih gede. Kurang apane? Jute ora gambal palu arit ayo. Kurang apane kok gak mbok apresiasi ku piye? Lho pangeran ya Allah, kawulaku ya pepe ra iso wiridan tasbih gede. Lho kan jenenge tetep tasbih to ya. Iya senajan to dekne ora tau wiridan tapi nggo simbol wiridan tasbih dipasang, ra kelar kaji gambar Ka'bah. Pasang ora iso dadi kiai gambare sapa puasa. Ora iso maca kitab yo dipete dibeki kitab. Kurang apane cara penampilan wes pokoke top lah. Lha iku simbol kebaikan. Kurang apane mergo setiap wong sing muni ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikane hadali abdi wali abdi masa. Masalah ning bab iki entuk hidayah lho kula yo gumun. Wong kok hidayah kula yo gumun zaman wis rusak ngene. Ruwet e donya sing ngene. Nyatane yo wis Jumatan sewenang wis. Ketemu kiai sewenang ngaji ra paham sewenang. Top. Pol. Wes pokoke top wis top. Lan ora usah kuwatir hidayat ilang sing ngelola hidayat Allah Subhanahu. Ning Amerika lho, wong Islam nggih kathah, musala kathah. Ning Afrika nggih kuwi nang ndi-ndi. Wis pangeran top tenan. Jadi saya gak kebayang teng Inggris bal-balan salat dia, saiki dituku wong Islam. Wae salat ya salat, malah ana musolane. Teng Manchester City ku ana musolane, iki ape adzan ning kono. Lha iku oleh disilabuk istighosa oleh yakin. Ya pamit ning sapa Kang Sulaiman Fahim sing duwe. Ya pengira artine gini. Lho wong sugih ngono kok kepikiran gawe sarana salat. Kowe yo ngono, wis mlarate ngono nek ora salat yo ning sawah pelayon mulai. Mergo ape Jumatan. Pangeran garu piye? Sapi Tegal mlayu mergo ape Jumat. Kok ora keduman Jumatan. Padahal Jumatan diamui khotibe lho. Khotibe zaman akhir wong kedonya. Ngono ku ya tetep dirungokno. Lan kula ora cocok ana khotib ngamuk bareng kula ora cocok. Wong nis ninggal toko, ninggal sapi lho wis diamuk. Tep khotib yo mikir lho kok. Toko ditutup, pabrik ditutup, melayu mulai sapine ditinggal. Lho nek masjid diamuk ya. Zaman akhir wong kedonya lho piye karepe. Lah nek kedonya njaluk donya ndekne ya ora oleh. Maksudnya ora usah ngono lah biasa wae no. Wis khotbah standar penting sah wis ora usah nyindir-nyindir sapa-sapa. Kula nate diparani khotib. Gus sepurane Gus kok kula ngutbahi jenengan. Sepundi gak apa-apa syarat sitok aja nyidir tangga menika. Akhirnya saya nak khotbah radok didi agar barbar. Tau nyidir tangga bar tamu. Kowe ngomong piye? Bocah ora jelas aku. Lah mangkel Gus barono ngene-ngene. Mangkel kok mbok gawa ning mimbar yo. Mangkel lu ning omah banting-banting piring ta apa? Kan urusanmu dhewe, mangkel kok ning mimbar iku. Masjid itu majlisul dzikri, ora majlisul ghadab. Bocah ora Jawa ora Arab kok. Tobat lho, serah tak baleni ya. Baleni tak bredel ya. Karena ketika wong wis muni ihdinas siratal mustaqim. Wes contoh gampang, kayak apa nyon sewu maksiat kamu dapatkan di mana-mana bisa. Mulai gambar porno, judi apa saja bisa. Judi online kayak pen utang online ya oleh. Ra iso nyaur ya oleh, anggere disita omahmu. Apa wae oleh. Lho ngono kok kowe tetep salat. Nak ketemu wong alim yo nyucup diwolak-walik, masyaallah. Top, swimpen yo fotone Mbah Mun, Habib Syekh, fotone Mbak Arwani kurang apane. Ora tau wiridan tasbih puasan komedi. Ora iso ngaji kitab didakok bipet jejer. Kok sak bipet kurang apane. Nak janggal be apa astagfirullah. Lha iku kabeh kersane Allah. Mergo pas muni ihdinas siratal mustaqim Allah ngendikan hadali abdi wali abdi masalah. Iku ketok mandine. Ngandel aku lah, bocah kandhanane kok angel. Wes nak ilmu ngandel aku. Wes sampean kena ngalime ngangkai aku lagi ra ngandel. Sementara ya sementara. Gak apa-apa sementara. Sementara. Tapi sampean aku wis matur anak alamu mingka. Kula sakniki mun luwih alim Bang jenengan Gus goodbye. Gak apa-apa.
Tapi iku rada mustahil adatan. Iya, maksudnya adatan. Apa iso wae kuwasa, iso wae Allah gawe juk-juk ilmu iso ya Allah ala kulli syai'in. Cuma kita Allah gak minat. Mergo kena kowe malah dal-dol ilmu. Rusak kabeh donya. Ya tapi kula terus tenan, kula niku sering berpikir Islam iku nyuwun sewu dhisik ning Mekah rungokno. Iku rungokno tenan. Kula niki amdan mboten sahwan niki akhiru yaumil jumat. Saatul ijabah. Nggih, Nabi Adam digawe saiki kok isih seperempat jam kas Nabi Adam digawe. Nabi Adam digawe akhiru saatin min yaumil jumat. Mulane saatul ijabah nggih sakniki. Nggih sakniki lak mung jam 5 seperempat atau jam 5:05 menit. Entah ini ngomong ning kene nek aku cek mandi wis mulai rapati mandi. Ya biar kan mriki lengkap to kula beto Quran iki Habib putune Nabi iki wong fakir mandi kabeh. Atas namane sing beda-beda kan. Habib mergo putune Nabi, wong hafal Quran mergo gawa Quran. Lho fakir gak kalah keren. Wah, iku jabatan dhuwur. Lho Nabi disifati apa? Wa yuhibbul fuqara. Lah wong disenengi Nabi kan top ya. Tapi kok ngenteni fakir bareng lho sing. Nggih rungono tenan ya. Betapa mudahnya maksiat. Apa saja bisa. Nah Allah sing gak ngelola hidayat, habis agama ini. Sama tak critani, pertama agama muncul di Mekah. Itu sing mimpin itu Sayyidul Khalqi, Sayyidul Awalin wal Akhirin. Ijak masuk akal lah, Islam berdiri masuk akal, dipimpin Nabi, dikawal Jibril. Bariku Islamu dikawal mudin. Kiai diutang. Kiai terlibat pinjol. Kiai diusir mertuane. Kiai di PHK kok masjid mergo nganggo dhuwit masjid. Kiai diusir bojone mergo mulai kepen wahyo. Semua mimpin dengan ketidakidealan. Rungokno, semua mimpin dengan ketidak. Lho ngono iku agama yo mlaku. Lho ora pangeran ra iso yakin ra iso.